Sida nembang apa lenggah mriki mawon? Arah nembang ke lho Mas Kentan niku lho kok. Apa lenggah sandingi mriki mawon? Ndak. Nggih, monggo MMT campur sari. Sesarangan MMT campur sari. Ini Mas Asandi. Nglirik nangen terus wis ora yo keju. Bola. Iki diterusnya apa? Terus nih. Iya.
Masuk aja yang guyu, ndak oleh. Nyapa lho aku guyu tok sampe Ndak oleh. oleh. Suwi ra ketemu. Enek sewindu tenan heeh. Has, arep mengo ki yo piye, ndak mengo ki kok pengen ero alah. Lembo. Ora apa-apa lho Mas Tio. Anu lu ngono tisu. Heeh. Ajak ya wone gobyos nggih Mas Tio nggih. Iku. Sampun Mas Oka. Nggih, Mbak Rini. Terima kasih. Matur nuwun kosek to.